sing penting aku tresna karo kowe. Kowe gelem ora? Ora. Ora gelem? Tetep ora. Baiki tenan. Mbok gelem lho, wong ya mbok bangane liyane ngene iki ya luwih ayu ki aku dhewe to sing ayu. Aja maju-maju to. Lah ngopo nek maju? Suwe-suwe ngisor dhuwur jeglong ki. Ngisor dhuwur ngopo? Aku ngembruki kono aku. Ya ben ambruk aku sisan melu ambruk. Aja. Lah ambruk arep lumah apa mongko arep? Minten terangane wis owah tenan. Lah ya aku tresna tenan kok. Dadi kowe ora nduwe rumangsa isin. Ora ngono lho. Wah, malah kaya bakul greh pethek iki. Ya wis arepku wis omong-omongmu luwe sepenting jenengan kelageti aku. Ibarat wong ngelak ngombe, aku wis ngelak banget. Lek ngelak aku iket mau. Jenengan pengen mie? Aduh. Dan Mas Broto entuk geger kok senenge ra jamak-jamak. Lah tak nggo nglimpekke Mas, nang ngarep kok ora tegel ya aku. Ra tegel apa wedi? Alah bejane pengen sing ngarep to. Mbok tekonnya nulis ngono lho. Aduh. Sambat enek aduh sambat terus dewa. Aduh. Atase wong desa bocah desa. Ning kok bandulmu gede banget. Endi to bandule endi lho? Bandul kalung kuwi lho. Lah ya iki ben apik kok ya Mas. Aja gegeden kuwi mbeborosi ya. Lah ya sesuk aku tukokake sing cilik ya. Sesuk kowe umur tuwa sithik kowe wis ndungkluk lakumu. Lah mergane Mergo kabutan bandul. ya aku sesuk tumbaske sing cilik ya Den Mas ya. Ya. Sik adipoto e. Sok endi sing motong? Ora ana kok. Kok tiwas action jebule ra ono lho. Nginjen ra nggo apa-apa. Padha nonton ya. Aja ya minten. Ora. Aku pengen. Aku ki jane ya piye ya? Nek Kanjeng Rama kuwi bener mergane kongkonan karo bapakmu Seco Darma kon brasta brandal sing neng Gunung Pegat. Apa? Gunung Pegat Klothok. Apa kuwi? Kuwi gunung. Gunung sing kepiye? Gunung sing dipinis. Ya lho, gunung kok dipines ki? Aku kagak nerangke nek bapakmu ki iso brasta brandal. Terus dinehi kekucah Mas Picis Raja Brana ora gelem. Terus arep diparingke aku. Aku ora peduli, aku ya omong apa aku mau sing penting aku tresna karo kowe. Kowe gelem ora? Ora. Baiki. Ora gelem? Tetep ora. Baiki tenan. Mbok gelem lho, wong ya mbok bangane liyane ngene iki ya luwih ayu ki aku dhewe to sing ayu. Aja maju-maju to. Lah ngopo nek maju? Suwe-suwe ngisor dhuwur jeglong. Ngisor dhuwur ngopo? Aku ngembruki kono aku. Ya ben ambruk aku sisan melu ambruk. Aja. Lah ambruk arep lumah apa mongko arep? Minten terangane wis owah tenan. Lah ya aku tresna tenan kok. Dadi kowe ora nduwe rumangsa isin. Ora ngono lho. Wah, malah kaya bakul greh pethek iki. Ya wis arepku wis omong-omongmu luwe sepenting jenengan kelageti aku. Ibarat wong ngelak ngombe, aku wis ngelak banget. Lek ngelak aku iket mau. Jenengan pengen mie? Aduh. Pengen mie apa piye? Pilih ngarep apa mburi? Aku ki senenge kopi. Kopi? Kopi hitam. Ya mengko tak gaweke nek jenengan wis dadi garwaku njaluk apa-apa tak kei. Termasuk mie. Kabeh. Mie wedang lho. Iya, ora gurmi apa njaluke jenengan tak nei. Nah aku duwene apa Ora kok mripatmu ngematke terus bingung meh. Aku ora rasa dadekke ngene iki. Aku ki cah geleman nek ngampet. Dadi rumangsa rekoso aku. Areng nglayani aku dapuane alon. Heeh. Nek ora kok pengin banget. Ya kudu diampet to, aktor iki kudu diampet. Dak ampet malah kepuyuh-puyuh. Ora apa. Pengen ngapa?
Tak ampet. Pengen ngapa? Ayo tak terke. Nek pengen pipis. Tak terke. Iki datenan nek sumintene. Wes iki nang pasar wis ra ketompo nek edan kok ngene iki. Ya mula tresnaku ditampa tamten, Mas. Kok sing sabar ya. Aku mau sabar. Apa-apa ki nganggo petung. Rasa dipetung. Ya ora to. Lah kok ya akhirnya Wong mengatur. bebrayan tuh ra waton seneng karo seneng terus ning ditung. Lah ngitung piye? Kowe netone apa? Ah kesuwen. Kesuwen. Dina. Kesuwen. Jam. Kesuwen. Detik. Suwen. Ya wis ayo ngono kowe kok. Lah ya mbok ket mau ayo gek ayo to. Ora gelem. Aku tetep ora gelem. Oh. Aku dukane Kanjeng Rama. Aku dukane Kanjeng Rama Penemban Durna. Ora. Rama sapa ta? Haryo Suman. Aja ya. Apa aku kudu nembang? Iki. Ben panjenengan iso luluh atimu. Ya yen nyoto tembangmu kuwi apik tur iso mlebu ning rasaku. Iso tak tampa. Tenang. Yo, Yakin? ning mengko nek ora iso mlebu ning rasaku, aku le mlebu ning rasamu ya. Tapi ya to kuwi. Ya ora apa-apa. Ora Kok gek apa-apa mlebu. kalak. Omong apa ta? Masa omongane kaya ngono lho. Sabar ta ya. Mah Eling ya. ora arep eling. Kowe ki putrane Warok sing wis misuwur. Rina wangi dadi ati Den Mas. Kok sik Den Mas Broto kok sapi. Meneng wae terus Ngampet Mas. Jane ya pengen tenan. Edan kok sehono iki. Sese kok saya gaul rumah saya. Nglidik. Sak aja kaya ngono to. Tanpa Pines. darat tanpa tangane mbok nene lho. Nendra. Apa kok ilate metu barang apa? Iki mbok ora wek-wek ngono jare Gemang kok. Ayo kurang ajar kowe. Iki sing wong wedok ora bener. Ijo tak omongke abang, abang tak omongke ijo. Lah kowe mau wek-wek ora? Obah dhewe. Ora ndek karep. Aku kan durung mati rasa lho. Obah sithik aku krasa. Kowe kok yo ngisin-isin kaku to. Ayo lebokke sak.